Mriki saking Prawu Perangga tamu kausa putri Saudari Mulya Tabyara kepareng ngajengaken adicara sanjipun menika atur pambagiyana untuk kemarin satu perangga dihal saking laos bongkok kebiayaan mana ingkang boten sae ginandarangipun ing mriki dumakan kadya kaduwaraken kababar repek sedang kemati saengga kanggo pepasiti kenyubake matur wonten ngarsa dipun sedaya wonten kawis kanjeng sang anu kangge wonten samadyaning jonggo kewara minangka menika ing samriko Bapak Pasiti lingkungan dumaning Bapak Suparjo tinen atur kangge bojo Bojo Masudra jongipun Bapak Suparjo Cilajaran Bapak Sumarno Bapak Memeng Ojo dumateng protokol sampun uji pemeriksaan konsultasi sampai pengkirim langsung di Kopdal Sasana Pamiko Kasumaken nuwun matur nuwun. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu awit saking sedherek dalem Gusti ingkang maha kuwaos. Mugi tansah kajiwa kasaryosaken para tamu sumaraga sadereng. Kunjo dumateng panjenenganipun para pinisepuh. Para sesepuh ingkang satu tansah kinatuken sagung para tamu kakung saha putri ingkang pinanggih kakurmatan langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Suparno Sekalan Garwa dalasan pangombyong putra pinanggih kakung saking Kupen Jatirata ingkang satuhu winantuing pakurmatan maliki ugi dumateng kadang-kadang campur sari ingkang sampun kepareng asung panglipur ing kawetran siang menika. Mugi ndadosna panglipur ing sabris. Amit mugi linepatna saking sarusiku mewah tinpin saking bendu pandu. Ing kalenggan menika kula pangripaksa ngadeg wonten ngarsa panjenengan sekaliyan. Awit nuhuni panjunipun kadang kula parsidi dalasan ibu kami ingkang satur kewareng matur wonten ing kalenggan dinipun Anggelar Suko Prasojo ing kalenggan siang menika. Namung sadèrèngipun kula nglajengaken matur langkung rumiyin sumangga kalodherekaken tansah ngaturaken raos puja miwah puji syukur kunjul ngaso dalem Gusti Allah. Kedah ingkang kepareng amurga mewah misesa lestaring pisan ingkang sampun runtahaken sih wilasanipun wujuding kesarasan kawilijenganipun katetepan ingkang wekasan panjenengan lan kula kalenggan siang menika saged ngestreni menapa ingkang dados wigatos ing keperluan ingkang kinelan panjenenganipun Bapak Pasiti kaliyan ing salajenging mugi-mugi tepat aing sedya wiwit purwa ngantos wasana mangke tansah kaliyan. Sadèrèngipun kepareng nepangaken bilih kala menika estunipun saking Mayong. Nggih, dados namung sakilenipun Kopen. Tangga piyambak nggih. Namung sampun dangu kula omah-omah wonten mriki. Sakmenika Pak Polonipun Pak Joko Asmara menawi Mayong. Menawi Kopen menika kelurahan nggih Pak. Pak Lurah ateges Perdana Negeri. Ngaten niku. Nggih ingkang sepisan ngaturaken pambagya kawilujengan mengkadhawu panjenengan sinartan atur panuwun ingkang tanpa wani. Pilih Bapak Ibu langkung-langkung panjenengan Bapak Suparno sekalian sampun kepareng nuhuni menapa ingkang dados panjunipun Bapak Pasiti Garwa
anut petangan ingkang sampun pinasti kawuh. Ing wasana mugi sakeca nggihipun samya lelungan. Namung kemawon estu saged kecuwa awit saking nggenipun nata krameni kerawan panjenengan bebasan kirang jangkep. Wiwit panjenengan rawuh amung kalenggahaken wonten papan ingkang kirang prayogi ingkang wekasan wonten ing palenggan menika bukine palenggan panjenengan boten jumbuh kalian palenggan panjenengan boten kadung. Awit menapa inggih ngemuki papan wonten ingkang wonten ngandhap wonten ingkang minggil kados-kados mriki menika ingkang beksanipun nggih boten benten kalian ngandhap kalian ingkang menika saestu panjenengan Bapak Parsidi dalam nyuwun kaping saestu langkung-langkung tuminten bojo mangke kaliyan ngerawat estu saking kawontenan awing kanthi sampurna. Ibu bapak sampun para tamu ingkang agung pinanggih pagiyani. Wondene menapa ingkang dados keperluan ingkang kinalaring kalenggan siang menika wondene panjenengan sekalian sampun ngawuningan. Parandene panjenengan Bapak Parsidi taksih hubungan ingkang kula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sekalian. Inggih awit panjenengan Bapak Parsidi sampun kepareng tetepi dharma ngasku. Mula kramahaken ingkang putra pun Rayu Tri Astuti. Awit saking kudrating kompeten panjenenganipun jinatukramipun Mas Predi Setiawan putra Tanoyo Bobo Suparno Ibu Suyatmi ingkang pidalem wonten Kupen Yaki wondene kalsaning sapatan ijab kopling putra pinanten sampun kalsanen kala watawit jam 8 nirhing sambi kala awit saking antuk mugren kawasa sarta sinengkuyung donga saking Handika sami wekasan putra kekalih sampun tinangsulan pustaka pikukuing palakrama hamiwiti hamelai baitaning babranagung mugi-mugi putra kekalih nggih miwiti mbangun bebian menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang tentrem ayem bahagia saged tinulak-tinulak dening sesami atur prungkut ngantos wiwit medal menika ngantos pungkasane gesangipun ing busana mugi enggal pinarengan wujuding putra pengangkah pinten Mas nganten putrane ampun kaya kula sekawan kasak dadi kakung napa putri Mas bersamane pisanan Desa keparengipun ingkang paring menika Mas tunggal napa kalih ingkang baken program keluarga bahagia menika dipun agem supados ing mangke putra ingkang dipun paringaken kuasa panjenengan saged ngayati gesang ingkang utami sungguh kalian menapa ingkang dados cita-cita panjenengan. Ibu bapak boten kata lumpen panjenenganipun Bapak Parsidi sekalian ngaturaken agunging panuwun dumateng para tangga kepalesan kadang kawruh ingkang asung pambiyan wujuding penggalian ego pertikel ninggahipun dono prabiyo ingkang sedaya kula saged ngrancakaken menapa ingkang dados wigatos ing keperluan kalih panjenenganipun Bapak Parsidi sekalian ibu tangeh asung piwales kanthi tata lain sedaya mengkapasraken wonten kasodayan Gusti Allah mugi-mugi dharma bakti panjenengan pikantuk leliteng satraju syukur bakti kalampun mekaten menapa ingkang dados aturipun Bapak Parsidi lumantar kula inggih tentu kemawon anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sekalian awit saking andhaping pawiyadan kiranging pangertosan ingreh tata krami mewah sukmasita wekasan nggih kula matur wonten ngarsa panjenengan udawi pancana ingkang menika mawantu-mantu mugi bapak kula kepareng kanggo gerakan agung sampun
ing wasana mugi saged kalenggah ngantos paripurnaning keperluan pawean prasaja ingkang kagem. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuwun. Tatas titis wijang gamblang saiki datang wonten kang karumpit atur pangandika panggihna saking Tuhan kula Bapak Suparjo minangka suwe sareng pun Bapak Parsidi.